Kemungkinan sama. Ada kempleng ya apa-apa. Enggak dikira promosi, Mas. Jenengan bidang apa bujang napa bojone wong? Ini nak kene bujang ngono, Pak. Rada kempleng ah. Yuk monggo. Joko Rondo sareng kalian Puspa Yudoco semoga Lah bidare ini kok. Asik. Kembali Mas Pak Ayu. Harusnya. Waduh pidane guys. Audio. Ngurung. Nalikane wektu ana ing desa 5 tahun lawase ora ketemu aku paling siramu malih lemu. Pancen kuring rasane